Caping Gunung sih. Ya, Caping Gunung. Sing asto sinten iki? Panyune Pak Haji Hanafi. Heeh. Nggih. Kepareng sing asto Mbak Elisa. Yo ya, Mbak Elisa diaturake. Mbak ya Mbak Elisa kan cari Mas Gareng monggo. Ya. Men jumeneng. Iki koyo Cilimen. Eh? Iki Cilimen. Ora iki sewengi. Oh ya, alhamdulillah. Oh iya, sampean ku ya tekan goro-goro. Ya, dadi lek golek betel karo palu iki awan-awan lah gampang. Seken dalu, Pakde. Lah iki wis. Piye iki? Pripun, Pakde? Ya iki sing tak golek iki ya penyanyi bindeng ngene iki. Penyanyi bindeng piye? Iki suarane kok Sugeng Dalu. Oke, Sugeng Dalu. Pawartosipun kados pundi? Sae to. Ae wong pondangmu mboten kepangkeh. Iki saya bindeng mergane wae iki ana iki ne. Ora nganggo topeng wis ngono ketutupan ngono suarane balik dadi mulek. Mulek opo? Hah? Oh, mulek. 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 Aku nganggo iki dadi budheke. Hah, iya yo. Iki marake kuwi. Kuwi kuwi gen opo to, Nduk? Nganggo topeng iki gen opo? Iki dienggo ben ora kecemprot iki lho hujan lokal. Oh ngono. Iya. Menak kesemprot droplet. Idune. Droplet. Pertanyaannya. Iya. Kalau sudah dipakai itu tidak pakai masker apa ya tidak kena? Ya bisa kena. Ini cuman mencegah aja. Lah kalau begitu biar enggak kesemprot semuncratan gitu loh. Oh, penanggulangan pertama. Iya. Tapi lebih abdolnya kalau pakai masker. Pakai masker. Tapi kalau pakai masker nanti nyindennya gimana? Susah. Oh. Jadine ya wis nganggo iki lho. Mangsaku wong ayu iki dikapak-kapakno ya tetep ayu. Nadyan yes. Dilapisi plastik ya tetep ayu. Ayo. Kaya tumbas buah kaya ya plastik iki. Lah ya mangsaku iki sinden apa kuwi lapis ana plastike. Bapak Ibu niki sapa jenengmu, Dok? Elisa. Mbak Elisa. Kula Elisa Acars Alaso nggih dari Mang Ayu Bagyon lahirnya Adik Baltasar. Baltasar Hanafi. Hanafi mugi sakit migunani tumrap bangsa. Nggih. Nggih, amin amin amin. Wah, jan iki jenenge apik iki. Muhammad, Muhammad itu panuntune ing bab Islam. Penuntunnya ya. Baltasar. Baltasar. Ya, teng teng teng. Bal iki kok kosok dadi pemain bal. Ora ngawur sanjukan ora. Mosok ngono Pak Seno. Iku nek ora kowe ora ngerti, aku ya ora ngerti, aku jujur nak aku wonge selalu terbuka. Ora ngerti, ora ngerti. Nyuwun pirsa karo eyange, Pak Haji. Baltasar itu mesti itu kedadean saka basa Arab, mesti. Yo ngerti, mosok basa Jawa. Baltasar menapa Pak Haji? Loh, itu kenapa mau? Selalu dilindungi Allah, batasan. Jadi panutannya anak ini Nabi Muhammad. Anak ini yang selalu dilindungi Allah. Hanafi itu kengeyang, dilindungi Allah dan dilindungi oleh kakeknya. Karena selalu pakai nama Hanafi. Apa itu tegesi Hanafi? Wah, ucah-ucah ini jan. Hanafi ini artinya, ayo nambah viro. Ayo nambah viro. Harap ngecek dek, cahaya. Tapi gunung ya sayang. Oke, permintaan pun. Pak Hanafi, Pak Haji. Ya, mangga. Teater agena. Neno neno. Ya, suarane ya rada ora pas-pas gamelan rada bindeng-bindeng ora apa-apa wong ora Jawa asli ya. Iya. Cadi to ki? Takon ana dhewe wong budaya. Cadi kok kowe sayang. Lambe lu Pakde. Lambemu dhewe kok. Lambe lu wis tau kenalan kok. Oh, lambe lu Sulawesi. Iya. Ini Bapak Ibu anak Sulawesi yang belajar di Jogja sekarang menjadi sebuah sinden. Sebuah seekor. Ya seorang. Seorang. Saya sorry wong tuwa iki kleru. Lumrah. Merak aku anggere ngombe kopi kleru-kleru ngene. Ya. Saben bengi Yeah.
deh. Sing joget aku kok sing manut iki kono piye ta? Lah ya iya ta. Lah wong ki sak rombongan sing gawa aku kok. Aso nek arep pas kowe nang dagel gawa wiyaga dhewe. Lho. Ki. Dagel ndo wiyaga dhewe bayar aku dhewe wis cumpen kok. Jak yoga. Ya maksudku ki aku sing joget kono ngendangi aku. Oh iya, ya wis kendangi Mas. Anu Mas Warno. Wi jenengi wong sak penake dhewe ta. Kulo pengendangmu sapa jenenge? Mas Mantri. Jenenge iki Mas Mantri kok Mas Parno, Mas Parno. Oh, Mas Mantri, Mas Marti. Parno ki gon aku ana pengendang ning mripate mek siji. Semangat yo. Iki arep ora ditonton ning luar biasa no. Yo, channelku loro. Sing sowan mrene channel Dalang Sena karo channel Kisna Nugroho digabung wis 21.000 penonton. Wih, luar biasa. Aku sayang channelku urung entuk streaming lho. Aku gething gak tau ono aturan ngono urung entuk streaming. Streaming tak anteni arep ngancik 1000 rekasane Raja Masak Krepe. Ku madeg ning 850 wae. Iki penggemarmu, penggemari Mas Sena. Subscribe channelku. Channelnya namine napa? Jenengku subscribe channelku Bagio Gareng Asli. Oh, Bagio Gareng Asli monggo. Aku ngene, aku bukan menomor satukan saya atau yang asli gareng saya itu bukan. Tapi di dalam channel saya kamu akan melihat Bagio Gareng sing asli iki kepiye to? Nah, kuwi tontonan. Betul. Bagio Gareng Asli channel, monggo dipun subscribe. Iya. Wis mesti arep ganti kae Bagio Gareng Asu. Ora aku mah aku. Bagio Gareng Asli. Iya. Penggemari Mas Sena subscribe dong. Yen memajang. Ora usah nge-vlog gandul ngene wis entuk subscriber. Mengkaro Jano. Jano. Sukses ngono lho, sukses wis ki mos dijelengke lho, jengklengke lho. Apa? Wis dijengklengke. Wah, krungu. Makane aku ngomong sukses. Krungu jembengke. Apa? Jembengke apa? Tanggung jawab lho. Apa artine? Modar ora kowe. Acah iki ora dong kata-kata. Iki basa Jawa kowe kangelan kok kandhane sing tembung sing aneh-aneh. Kuwi mamun apa sa? Jembengke apa? Ah, kalau takon jembengke apa sih jembengke? Jembeng apa? Sito. Jelas no. Kendang kuwi kulite ora dijembeng ora iso dinggo ngendang. Berarti jembengke apa? Ditarik. Tarik dijembeng. Oh, ditarik dijembeng. Aku kendang kuwi kulite lan dijembeng. Oh, berarti nek lombake jenenge jembeng tambang. Tarik tambang kae berarti jembeng tambang. Modar ora. Lah bener kuwi ya. Eh? Masuk, kau sing apa masuk jembeng-jembengan? Kita saksikan lomba jembeng tambang Rana. Ayo, sementara peserta dua jembeng-jembengan. Yo, ora enak maksudnya lo. Iya. Rasa tirbo kan? Iya. Iya. Kembang. Aku lara lunga tambah teko ini. Goyok ku rasane kau ngene kan. Baleni Mas Mitra. Eh sapa jenenge? Mantri kok Mitra. Ayo. Oh, malah diwalik Mitra karo mantri ya diwalik tok to. Mitra mantri. Eh baleni. Ya ate tak walik yo an goreng. Ayo, ayo to. Mau mikir gedangane iki? Kembang. Kembang. Yeah! Freeze!
rasa di benak kesa, ini urung atus ben. Mangsamu kirek lo. Mau nganggu di atus ke barang. Iki aburan-aburan Gatot Kaca kae ngerdang tak Gatot Kaca. Eh, tak omong itu nek Gatot Kaca mabur iki mesti ning kraton aku nang cedak cagake nek ora kirek apa. Timbangane iki golek terminal ora entuk. Wis awas ora joget ra paten. Mau senengane kok aku ngladeni kowe weh, ngladeni kono marake dhewe. Ya oke. Pacita carane kene. Iya, aku ki lak beradaptasi. Rumahku sik denggo jebul ganti to, sabar gelap bocange. Weh, ayo aja main-main. Pengendangku Jaipong ki telu. Oh. Iya ta? Weh, sapa weh? Denko. Denko, terus sapa jenenge iki? Apa? Sulistyo. Envagro. Terus karo sijine SGM. SGM, heeh. Dadi kabeh susu kabeh. Iya. Ini kok ya udah betah melu tuh cah. Pacitan. Udah ya tadi ya. Ora apa-apa, wong ayu ki nembang kleru ora masalah. Panas udan. Panas udan. Panas udan. Padahal saya tak senengi gon kembangan ni. Mungkin rata kayak itu. Mungkin rumah deng, nudok ni. Gamblan sak menak kayak mungkin tabu kedang bengok deng. Udan panas aleng-aleng capek gunung. Yo, kanca-kanca, ya. Kusik-kusik! Ini, Jo. Eh, telo. Eh, siapa jenis? Tri. Tri, Patri. Gandep hitungan ini telu. Lagi pisan kok, wis mandek ini kepi. Tok-tok-tok-tok-tok, dandung-dung-dung-dung. Tok-tok-tok-tok, ngunuk ini terus. Oh, ya. Terus, diterus ke. Ya. Aku ini biar yuk kuliah isi, kok. Kuliah isi lho. Nanti isi. Isi. Iya, yuk isi kan saya kira isi. Isi. Yo. Panas. Wih. Baleni ya, Mas Baleni. Baleni buatin. Yo, yang kan jaluk baleni ya tak baleni. Panas. Mau cari kok terus cari telu papat kiki blat angel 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 temen tutuane tuturane kok tutuane ya panas udan udan panas aleng aleng sampai gunung. Ya, kanca-kanca, ya. Ayo. Misoma. Lagu-lagu saya ini yang tak favoritnya kursi jilagian. Agar buka YouTube, mesti kita tunggu ke. Apa? Das kumu medas mu piye. Wih, jangan saya ini agar nganu metu weh. Agar buka YouTube kok metu nek wih. Ini nanda ke saya kake wong sirai mumet.
mula do takon sirahmu piye. Sirahmu piye? Ning ora iso ora mumet yen tetep percaya ada musibah, ada awal pasti ada akhir. Betul. Ada musibah pasti ada berkah. Ada berkah, dan ada awalnya pasti ada akhirnya. Ada akhir. Amin. Ya. Yen mumet ki ora mumet dhewe, kabeh mumet. Kabeh semua. Jangankan kita, wong jenenge wis corona. Apa to tegese corona? Apa corona? Ayo, wis saiki tak tokke sisan iki. Apa? Cobaan yang harus kita hadapi bersama-sama. Oh. Roh. Roh. Roda ekonomi pun terpengaruh dengan adanya corona, ya ora? Betul. Nah, namun begitu kita harus sabar menghadapi karena ada awal pasti ada akhir. Ya. Covid. Ko. Co. Kowe aku iso kena yen ora waspada. Nah, fit muter kowe. Fit. Vitamin D nganti Z. Kowe kari takon nek jawab iki. Lho, aku iki ngakoni nek aku nek kon ngono kuwi ora iso, Mas. Dadi nek yo bener to, wong ki yang kepengin imune muda, vitamin aja nganti keri di ombe. Olahraga harus. Olahraga teratur ning aja ngoyo. Ngoyo ya bahaya ya lho. Yo. Mbak. Natian wadon sarto. Ki kenapa kok sayang ngene-ngene. Jangan kesih. Jangan kok larange kok ngene. Lana hati-hati lho, sanek ngerti-ngerti kowe dididiki. Ampun cetak-cetak, Joko cara. Aku jejeri kowe gen Pak Lurah kepengin. Pak Lurah pundi lho, Gae? Pak Lurah mana? Pak Lurah nyuwun sewu, Pak Lurah ngelancangi niki. Nggih. Saestu Pak Lurah bijak ning Bali nggih, Pak Lurah. Iya, syukuran, mau. Syukuran. Kareng. Muga-muga ora dadi. Ngopo? Ngendika nggih? Ninggali kok jawabane ninggal gareng ngono kuwi. Ora sri kowe. Oh, ya ora apa-apa. Indu mane. Tak terima nadi aku ora kirim tak terima. Bambani. Banyu. Ya, mangga. Nena. Dek zaman paus dadi digeke ha wis ben engke wae engko le wiwit engko setengah-tengah telu ya iki tak mangan-mangan sik boyo boyoke lagi lara lho maknya ya menyang ya
Aja ngono no. Eh, kok kadung separo kok ora menyangi piye? Lah mau jare kok muni kadung separo? Jare mau wah tak aturke Pak Hanafi lho. Muni aku nang jero mau muni aku wis dilunasi. Aku kok urung yo ngono kuwi mau. Ora usah mbok aturke wong aku wis matur dhewe. Kok gede wis dibayar separo kok iso. Iki yen ora ngene iki engko ora iso nggo nitik bojol. Wah iya. Ngono lho iki gamanku kok. Oh, tetap. Yang konsisten. Ya, terus. Sekar bisa nyambar. Porque maga yo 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 hey yuk lagi sadar nek sampean iki tuwa. Siji, nyawang bocah sing biyen cilik saiki wis dewasa ngrasake tuwa. Loro, nek bar joget ngono iki lagi krasa tuwa. Ya kadang kala wong menungso kuwi gawan menungso, Mas. Tidak sadar diri itu gawan menungso. Nah, mulane niku